mbelani karo kowe Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek ming perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngestin Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku adake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku ki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Oh, cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan sing tak wedeni awakmu. Oh, kandhak bleguduk selalu kembal Sumorante. Hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kentheng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati.
Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bekan Durna wani metu njaba ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae metu njaba lan tuntuti Bekan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagas saka aku to? Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangeteni sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titenono. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mungsuhe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko seyane. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa akor diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan
minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel. Nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, wareg mangan wulu wetu Karangkajempel. Kok bumi kelairane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna Kaida? Konjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuk lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkajempel? Napa sampeyan mboten prihatin nyumurpi Karangkajempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, man gemes aku. Nanti arep ketekan Durna mesti geger, nanti arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Sang Rakyana pateh ndanging Prawadyabala
sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kandha mawarna pindha jala driyana sri kawuryan Koko Prabu ingkang putra ngrahipun Setyaki kula Cemadung dawuh Koko Prabu ingkang putra pun Gatotkaca Cemadung dawuh Wanadyan putra pun Antarja Cemadung dawuh Pakde ana dawuh apa Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing dawuh Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan ing dawuh Antasena piye Pakde Waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengguni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger mesti bakal gawe kisruh mriki mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong mongko tak wis padake Bagong wis melayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong Antarja tau dimong karo Bagong Antasena ya tau dimong karo Bagong kabecianing Punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Punakawan liyane lajeng parempat Kanjeng Koko Prabu kados pundi Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala mbok singire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa mriki po pangkatipun ingkang putra Pringgotaning bencang menapa pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi bencang menapa ora ketang sambung obor lintang mangkat dina iki mriki ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pakde ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panalingan remajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan
paning perang Bratayuda. Gandhok blekuduk soal gimbal Semarante hawala. Syukur nger syukur anakku murid, anakku siswa. Nalindring Pageralun. Prabu Jayeng Sekti. Lho iki kula penemban. Wonten menapa dene Paduka Ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Pageralun. Supaya kinarya jejaka yen ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa peneban? Anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong. Yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna, aku mundur sawadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para Paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten peneban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikane menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelirahan ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayeng Sekti. Keparanggul mungguh ngayuda bapak bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo walah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul.
Iki sapa iki? Matane kok gedene Rajamak kaya nduk diceplok. Terus rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah, Wis men tak lakonane, Tru. mun nek kalah Wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan tanggungan gula mentek anakku. Nek kowe mati aku tanggungan gula mentek anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah pedhi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok Gong. Lah piteno nek wong ra duwe aku cidhuke tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo, dasar Baranyata. Putra Njodipati, Gong. Ora aneh-aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Iki mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti Ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kemarata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Baranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh ya. Wis aku wis pencak medeni lho. Wani, Sing tak wedeni apamu? ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak
kramasi sirahmu aku gateng sirahmu. Weh lah penyakit ke Sumbang Surasiksa. Ora ngerti kridane Bagong. Rung tau apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Hah? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jenderal Mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surasiksa. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, Tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Tani Jayakaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Ogar kowe. Wes. Tujuan. Wis Gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, Tru. Ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjutu ronggon Niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surasiksa. Iki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Yo.
Mati kowe. Oh. Mati bocah kamu. Oh. Wah, katamu semingat. Wah, sapa iki? Irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah! Ayo, bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak menehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot. Iya. Kakak nama kaya lah. Kakak cakap nama sila tu. Kata apa kecil kakak mana tu? Itu non. Mungsuhmu ini. Dah beribun. Rede. Kakak cik berkira siapa ini apa? Mumet lah. Iya lah. Kakak tak boleh lah tu. Saya bakit lah siapa dia? Kang, bulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iya anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agak bakit deh. Agak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak kali. Aku betul di sini. Agak kecewa juga selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli tak beres. Ada. Agak kaku le to. Agak piye? Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Akate. Oh alah, jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Kali kesilaka kelupuk. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kata ya. Akade. Aku ni akade. Tulis. Akade begini. Iya. Aku Bagong.
Gelem babagan. Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wate sawala kata kawaya kata wisya sebari tile bagai. Puyer Patro ora. Ora isih kuat aku isih kuat. Kamu gedek kemari jelek apa jene? Tulis Aduh buku di mana? oh oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Agak ada. Atau kebasik kita. Akan terjadi kita kita kebasik. Mongko ngono do dienggo dolanan. Saake ya kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kualat. Wong mati ki ra krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ayo wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Man. Nah ya. Wedan mlendis Ora diturai apa-apa. Oh, can bocah-bocahane do. Wah, Petruk iki bangeten e. awitene aku mengentuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Petruk dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu karo kajembel kaya. Bejah lho, Mbah. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung ngalit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik Nggih, nganggo gelung. leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to. Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legjine ngasi ning kahanan. Sencaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho, syukuran Gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulai wutuh ki bejo. Kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. nggih. Tasakuran. Oh iya, mestakaken dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, mestakaken dawuh. Wah, Musuhmu sapa?
Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Inggih, Mbak. Ana mundur. Inggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tak nggo dolanan. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang, sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Ning nek kon mungsu wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsu duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsu krating deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampeyan semingkir wong Karang Kadempel mungsu kuwa. Aku jane gumul lho iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo. Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jleng kuwi kethuke gedhek ngono kok tok. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget sih Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setiampuh aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purayada kuwi sapa? Sukini. Su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Dibantangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gilane.
Ya ampun, Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilan. Nggih, wonten dawuh mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula eleke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sapa, Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sapa omong kok mencap-mencep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora mbles buwilak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye, Tono wae yo, ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu Gong ora ngelek-elek iki ora. Ih. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya.
Tak petuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae ora. Ya ampun iki ngapa iki jenggote coba iki ngapa iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Tru. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok Iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jenggot kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifatku ping ndak lakonan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat ae rene. Ayo, arti lagi. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marai maksiat ngene iki. Sukine. Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Nyangane iki kula niku ora tau, Mbah. Sia-sia uripku, Mbah. Loro-loro ati kula mesti disepelek karo wong karek kecepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semangga. Anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong Karangadempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti
ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten enten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah, wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? Ora bakal lawenehake. Wah, lakon kene pancangka. Waduh. Itu mati aku. Maning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe?
Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara jeneng Tiwal para Pandhawa. Pakun jalan. Waduh. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken Griwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami gendang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia kepareng nggih
kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng Paduka Sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakun jaran papanmu Puntadewa. Woi, Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho sebabe Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngapa kowe? Ati wis ora ana gunane lek ku laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggres muni panus maning salep jajaran ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipat. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Wah, Ratu Mandura, Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti nggilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayeng Sekti Paran.
uli binatang paring jajaran. Durung bapak kulitmu durung putung bareng nglepaske pusaka. Kowe wong jiring getih wedi mati Jayang Setyaya. Tantangan Nata Mantura Prabu Baladewa. Kirung sadar apa ya? Kok iso Den Petruk apa kowe ngene? Kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane. Ngerti tenan iki. Kula sing weruh mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petruk apa nangis mikir? Mikir Petruk. Lho. Lentuk nandi Petruk kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe. Iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo, Bus. Didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-enteke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petruk nang ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa Petruk? Petruk iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku itu. Aduh. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Kaya muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jenggono. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye? Nggih, monggo. Koten prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilaran ing tengah latar Petruk iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Gagang Semar aku mati aku Gagang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa
sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura Kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Tru. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kowe ngeyel wis niatmu pancen Douglas kok Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, pampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan lho piye? Oh nancepe ora pun rika mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih sing ati-ati ampun kados lari alit Ndara. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lurah Semar diwonge Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan Genggang Sarikma. Den prayitna semuriris eka balik titiyane kandayane sapa sing nganggo dada padhake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku mancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau.
Mula ora usah wedi Kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng Kayangan Semar. Mangungkung ganduan rimang lerlena tanpa kanen. Ladal. Nolo garing wonten dawuh ten. Petro wonten dawuh, Bagong wonten dawuh. Ndak kira wujuding duwe panggung ingkang mapan ing telenging wana. Nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding Sardula mesti keplayu. Lah kok dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparengipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngopo gajah iki engko iso ambyar apa ora lho garing. Nggih ndelek mawon Ndara. Kunjang kanjing langit kelap-lapaton. Derkin sangking risang mawe gandrung. Tinebak reca gajah ing mapan wonten telenging wana Krendayana. Temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah. Ilang wujuding gajah nenggih sangya para Pandhawa nadyan Sardula ing kadosan saking nata Mandura wenteh bali kaya wingi uni. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambau nggih. Waduh Yayi ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakun jaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Syukur mangaji baik Jogedi Jumuruh. Menawi ngaten monggo. Yayi itu kula dherekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Iki Yayi Ndarawati Koko Prabu kasinggihan. Lho kae Semar Badranaya. Nggih kula ingkang ngabdipun Semar. Weh bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat Gong. Bapak isih sehat Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dungkul memlocot ora. Sinuwun Mandura sampun pulih kaya wingi uni. Ya Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu ki Kyai pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun Ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho lak kowe karo Nyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampean mboten sampeyan.
Anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk guntur ketep lole syukur Jayeng Sekti kowe bisa mboyong lan Semar iki Bapak Perban sumangga kula aturaken panjenengan sumangsa bara nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna marga layu lole Semar kowe madhep rene Semar aja ngungkurke karo Begawan Durna Waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabedari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabedari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal mbantu Kurawa yen to istumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe ingkang bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara. Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bedore. Sang Begawan Durnarsa merjaya iki Lurah Semar Badranaya parandening mangke. Dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra wekasan. Sekti kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik dak kok ical wujulang wujude Semar mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye aku terus diani lomba iki anggap aku tak kon ngulek ngono apa piye wah keparat wong-wong bedho ora lidok ujane mung daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah. Semar gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggrekane mesti merem kok soalé. Wong arang yo kesel ngantuk kaya wah wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau macrara tenan. Semar tangane ngene lho. Ini iki. Heeh. Terus obah tak gendung dandung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dandung. Terus dicekel ejian tenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Wah, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silat-silatku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak.
Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Andara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka wae Katriwandan. Kok meng kowe rekomen tak ndung tak gendung ndung. Kene tambahe, Pak. Arep tok nggo ngopo? Arep tak nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petro minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petro kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Kala yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Wah, Kresna kekuatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi seni-sening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbarang ana ing suwijining karang pradesan aku madeg dalang, kowe kelingan ora? Kangaran Dalang Kandha Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni Caraka balik. Wah, matek aku. Kyai. Waduh, Kyai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku. Musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurnake karo kowe ya bali. Bali marang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali, aku tak bali. Kok gleleng iki ya? Semar ya ampuh Sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara Kala tak wacake koran Gus Caraka Bal. Caraka Bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara Kala niku sekolah ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngontun niku ndak mlih cari muka, caper. Kowe tak polo lho, Men. Wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis kowe minggira. Ratune sing gawa panah isih gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis.
Iki Semar. Ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna, Senengane kok tok wolak-walik. Sing duwe karep mateni Semar ki udu Durna, ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe, ra ngono to? Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kapok ora? Kakang Semar, kula sampun tobat, kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa ki anggape Pandhawa ki dipeteni kok piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora mengkis-mengkis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki apa? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Injih, kula wangsul. Ayo bali. Injih. Ayo bali. Injih, wapun getak-getak kowe pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih. Piye, Pak? Suwek. Kebuka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, aku bapakmu Patenono, aku isin tenan Werkudara. Aku Patenono, Werkudara Patenono. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna. Sing diutus karo Pandya Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukalima. Samadange jagat tumungup-mungup aneng
mucak ing bukir marebak bangsu mirat kenang soroting surya meka lan gunung syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala ewa dene kathah kalepatan ewa dene kathah klenta-klentunipun Semar kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah ing kedununganina lali salah apes lan mati Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 671 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon Sura Sudra Janengrat Suh Brasta kaping ulah Darmastuti Rahayung Samya Makarya Rahayung Samya Pinanggih Ndara